Kepiye, Nduk? Isin siji pangapurane ya, Le. Heeh. Iki mau ora perkara tabu pira. Ngono sampean tak wenehi rong tabuan rong jam. Kabeh kuwi ora apa-apa kok, Nduk. Pancene nyambut gawe. Ndelok kahanane ya, Nduk ya. Aku mau manut kok. Heeh, kabeh ya mung manut to, Nduk. Lek pasar. Kepiye Cahayu? Sampeyan ra ngerti to? Apa to sebabnya aku bungalan seneng? Sebabe apa? Kok ya beda karo biasane? Sedelok meneh aku arep dadi manten. Alah. Ame dadi manten karo sapa? Wong awakmu iki ya metu ya ora tau. Saben dina mung tengok-tengok ning jero omah. Sapa kon ora tau metu? Aku kuwi yen ngombahi nyang sendang. Heeh. Sinambi janji. Sinambi jagongan. Kowe ya duwe pacar, Nduk. Oh ya wis to, Le. Sapa pacarmu? Asmane Kanjeng Pangeran Darmawangsa. Alah. Ngipi sajrone melek. Kaya kodhok nguntal kol diesel. Molo-molo. Ora mungkin ya, Nduk ya. Aku ora percaya. Monggo yen sampean ra percaya. Lah wong ing atase bocah desa pegaweane yen trimo angon umbah-umbah ning kali arep duwe bojo Kanjeng Pangeran. Alah. Lah iya, bendina paling-paling nek metu ya ning sawah tandur. Ora durung ngerti. Roh piyaine roh calon bojoku. Semaput kabeh. Alah tenane. Semaput pegaweane boyo. Aku kok ora pati percaya, Nduk. Lah ora percaya. Kanjeng Pangeran. Iki, Nduk. Iki. Ah. Yo semaput yo. Ora ngono, Nduk. Turu enak ora karu-karuan metu kok amen jipuk larane iku. Ora, dia berkerian. Ngono, Nduk. Iki tenan calon bojomu, Nduk. Iki Kanjeng Pangeran Darmawangsa. Leres, Doro. Leres. Bener, Bas. Lho nek kok terus ora gelem tangi tenan. Saya ora tangi ora apa-apa mengko dibong wae. Niki Kanjeng Pangeran Temangsang niku. Apa? Kanjeng Pangeran Temangsang niku. Kok temangsang iki to? Iki Kanjeng Pangeran Darmawangsa. Ayo banget ganteng niku lho. Jadi mau ora percaya to, Li. Aku tak percaya dhewe kok. Ning aku ora nggawa receh iki. Ning aku Ampun. ora nggawa receh. Ampun sing receh sing gedhe lah. Sing gedhe durung metu. Ayo aku cukup lungguhan to. Alah, manja. Biasane lho, Nduk, linggih dingklek atik kon jukukno lungguhan. Gelem ora yen gelem aku minggat. Minggat lah. Sing adoh. Ayo ya. Ayo, Nduk, dening pepungkuran ya. Lungguhan sakarnya. Ya wis iki gawa diresiki. Arah hukummu. Sawetara padha ing pemungkuran. Yen ra gelem tak saponane aku. Ngono. Ra apa-apa aku. Openi, Nduk, openi. Ora kok sentimen to ya, Spen. Aduh. Iya. Sing alus. Ora ngono kok nglungguhke ngomongane kok kaya ngono. Saya ini capek, Bang. Oh, bener ra irungmu pesek kaya Rina kuwi. Monggo Kanjeng Pangeran. Kahanane teng dusun nggih kados ngaten. Ya. Nuwun sewu nggih. Sak wontene ngersakaken ngunjuk. Apa kabeh Pratideng wonten. sinjeng. Iya.
Kayak ya, Nduk, monggo gangsal ewu. Oh, jane bakul ta kuwi. Nggih bakal nggih Pak. Apa dhisik oleh mburi. Pareng nggih, Ndoro. Ayo, Nduk. Pareng. Ndoro. Apik. Iki sesuk ditambahke ya. Ini iki pancen sutres kok. Dilentek niku, Ndoro. Edan niku lho tunggale. Ayo pasukan. Tek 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 tek. Deng tek tek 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 wis ah mlebu deng tek tek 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 deng ayo Nduk Kanjeng. Soropat luwih. Wis kalane pupungkuran. Lho. Ini aku bingung aku cak. Raya en sampean kuwi stres le. Bener sesuk Kudu ra mulai ning sriwen kok iso balik rene terus. Iya, are lali aku dalane. Apa kesambet itu ngono. Kanjeng Piran Darmawangsa. Soropat wong ayu. Menika mboten sati gagas kanca wangulun si Kanjeng. Ora dadi boyo pangapa wong ayu, malah ndadekake suka penggalih kuwi. Ning nuwun sewu si Kanjeng Pangeran. Soropat Rawuh pinut ing rombok kula kepinden kalih padatan main pinangki dumateng kula Kanjeng. Soropat. Inji. Tenane ana perkara sing bakal tak andharake marang sliramu. Perkara iki gegayutan lan rikala semono sliramu njaluk marang pun Kakang supaya matur ana ngersani Kanjeng Rama Makutawangsa keng supaya nglamari lan sliramu. Menika leres Kanjeng. Nanging Soropat, Nanging menapa Kanjeng Pangeran Darmawangsa? durung antipun Kakang matur. Ana ing medang lepasi ana perang gedhe. Ya kuwi perang adat kang dituwake antarane Medang lan Murawari. Mongko perang kang dumadi akeh kurban. Kawula sing ora ngerti duduk perkarane lan ora ngerti dosane. Nah, perkara kuwi banjur Kanjeng Rama kagungan kawicaksanan kanggo nyirep perang kang dumadi ing antarane Medang lan Murawari kudu pisanan. Nah, mongko wong ayu Inji. ing Kadipaten Murawari kuwi kagungan putra Silpawestu. Yen ing Medang putra kang mijil kakung ora nulino pun Kakang ceklane wong ayu. Pun Kakang dijodhokake putri saka Murawari kang aran Mahadewi wong ayu. Mawi ngaten. Pengen berdhawuh putri saking Murawari Kanjeng. Soropat yo kene sliramu sak bajune ngerti lemakun iki. Katolik suwe galih Piran Darmawangsa. Soropat Ingkang kula ketunipun penyamisan dumateng kula menika boten. Ingkang kula ketun kula pinangki dumateng ingkang sepisanan wonten ing sedang Kanjeng. Soropat bojone menapa wong ayu. Pun Kakang ora bakal misahke tresnamu lan pun Kakang. Pancen pun Kakang ngerti lakon ingkang sukat ana ing Medang lan Murawari. Nanging wong ayu, jodohan iki silak marang batinipun Kakang. Ya mung kalih gesih panguwasa. Lan pun Kakang emang kawula ing Medang. Kula pun Kakang jaluk timbangan lan sliramu. Kudu kepiye pun Kakang nglakoni kelampun ingkang dumadi. Soropat
wis kono. Lelakon iki pun kakang pun kali besing pamoso lan ngepan kawula ing pencang. Lagi babar pisan pun kakang. Ora kepenek kakil lakon kang bati kaya ngene wae. Sopan. Yo kene kuwi betul kondo kang kaya yo. Saiki aku ngerti sopan. Jebul tresnamu lan prasetyamu sing kok andharake karep mung lame samudana. Tresnamu jebul cetek kaya kali kang kebak padas. Garing kaya dene kayu kakek. Mrikit kaya kayu gapuk. Yen ngono aku ora derpe pangarep-arep maneh lan sliramu. Menawa iki lelakon ing uripku kan kudu tak lakoni. Tak lakonane aku dawuh putri sapa war-wari aran Mahadi. Nanging Soropat. Lali-lali dene Riko Soropat. Yen aku kelakon dawuh aja nganti ana tetembungan. Getun ing tepe burine.
lelakoning manungsa kuwi maneka. Yen nggonmu mikir kedlarung-dlarung pupuntane iki mengko malah awakku sing ora karo-karo. Mula ya Wirapati, kowe kudu nglenggana ing pepancen. Sebab kabeh menungsa kuwi tetep nampa musibah. Nanging kudu jumbuh marang nasibing dhewe. Ya, Patni. Kowe kudu percaya karo sing kuwasa. Ora ketang saiki Darmawangsa wis ora tresna lan kowe. Saiki kowe aja nganti kabutan. Kowe gelem mbudidaya utawa ikhtiar mbok menawa iki mengko sawijining srana bisa kepanggih saengga Darmawangsa pulih tresna kuwi meneh. Kajeng saranipun menapa, Bapak? Kowe kudu tumindak nista nanging utama. Nistanipun, Bapak. Kowe kudu gelem nglakoni barang antrung leledang ana ing Kadipaten Worawan. Naosa nista kula lelego wonten saged nami kalih Kajeng Pangeran Darmawangsa. Kono-kono dandana mengko ngambiri dulurmu Klenteng lan Bagong ya.
Lho. Mainem kok ngene. Ora man saweran lah, ora tak pikir. Saweran karo mbok pikir. Mak Amde nek muni dagelan ora man saweran nek anjen mentolo ya ora sawer lah ayo kok. Nek anjen mentolo kowe kok wong nonton wis rada kurang ya Pak ya. Awan karo bengi kok kacek ya. Kacek ah, kacek iki kok penontone. Lah piye? Bugis e kacek kok. Wong ngandakno bugis kok kacek lho, kaceke nggondi wong bugis yo enake ngono. Enak sing gawe beda-bedawan karo bengi. Lha nek beda kuwi, lho bengi sing gawe sapa atose kok ngono. Malah lara ati. Aku nek ngomong piyai kene jan juara kok Le. Juara ya Pak ya. Apa karo jajan payene biasa nanggap ketoprak, biasa sekabumi biasa. Wis ora langka meneh nek piyai mau juagung wis ora kena diomong. Poline lho juara. Lho, ada juara ku. Kemaran delok poli ku piye? Ora delok, Le delok piye wong waya poli aku terus turu kok. Oh, aku ora tau olahraga blas iku apa. Lah nek kowe poli iki mudeng tenan kowe poli iki mudeng tenan ta ora? Ya ora entok. Poli iku sing penting apane? Sing penting ya wonge ngono kok ya. Ah goblok ya ora iso. Sing penting kancane nem jos-jos kok menangan. Ah dudu kleru. Lah sing penting apane? Katoke ya. Nek katoke. Lah kula ana wong enem nek ora katokan ape udo kowe. Sing penting ya ora katoke. Lah apane? Bale. Nek bale lah. Ana wong nem nek ana bale ape do tukaran dhewe. Goblok itu apa? Adek goblok dalam rangka sekabumi atau sedekah bumi. Kabumi. Iya, kowe ora piye kepanjangane kabumi. Ora roh iki. Senajan ora oman saweran anu Pak rada mengarep Mak Amdi ketok sing kono. Sakake sing kono kok. Desis mandi desis. Desis ngantuk. Awan sing gawe urap lho. Ora usah takok desis lho Mak Amdi ndelok ketoprak kok bejojor kaya wong bayi. Aja nek dipikir paling kepenak wong nonton. Ada penak lah apa? Angger lega ya bukunge diselehno sikile ya diselehno kok. Tahu ngene iku. Piye? Ya nonton ketoprak ngono iku Le. Ya lega ngene iki. Sikile ditumpakno kursi, delalah ana kucing keran. Piye? Kursi ning ngarep diterak kucing, wong kelumah-lumah. Piye iki wis ora kena diomong kok. Dalam acara kabumi. Kowe mudeng ta ora? Kepanjangane roh ta ora kowe? Roh ah. Nek kepanjangane kabumi piye? Kabumi. Lah singkatane kabumi ya Allah. Kepanjangane blok goblok kok. Kuping ndak ora bosok. Ya ora nek bosok diamuk yang sis engko. Nek kene ora koyo ngono arep bosok-bosokno. Maksude kepanjangane iki pitik ngono lho. Kurang dawa piye iku? Jajal kok. Kabumi. Lah singkatane kabumi. Oh goblok. Jiwata sisan kengko malah. Wis goblok iki kowe kabumi kuwi saka pemenggalan 3 kata. Wah. Tenan ah piye? Tenan adeng yo. Wis ora tak celuk Pak lah wong ora tau ngepenakno anakme kok. Lho, ora tau ngepenakno anak iku. Alah, wong anake kok dijak nurut-nurut sore kok dijak sodek bareng. Aja. Iki kok mentolo anake dimusahi dhewe ku piye? Aja omong sodok. Lah kene malah aku ngetoprak ana sodokan malah ngenes kok. Nek ngenes perkara apa? Dhuwitku kalong akeh. Gara-gara Hendrik pasang sodokan nang kono iku lho. Sapa? Hendrik iku. Ono iku. Salahmu kok. Saka pemenggalan 3 kata kabumi. Nek kabeh kajate piyai kene wis kaleksanan wis ora ndutang meneh wis kasembadan ngancik ning gone bumine dibancai setiap setahun sepisan nimbali ketoprak siswa budaya. Lah sing minangka wong Jawa aja nganti ilang jawane. Ora ngono lho Pak, kowe dagelan kok suwing uta kok takok terus iku piye? Aku ya anak kok mbok takoki terus duwe ora tau nampa. Kowe arek dagelan ditakoki kok ngamuk iku piye? Oh iso.
Padha-padha dagingane takok entok iku piye iku. Ya kudune. Ya kudune sekali-sekali kok tak takoki padha wae nek Lho, lha perkara takok ya wis ah takokno, aja sing gampang-gampang sing angel sisan. Lah sing angel apa? Bulan bobote pira ngono takokno aku. Lho, kowe ora tenan apa piye? Lha ora. Lah bobote bulan pira? 7 ton. Kowe tak mantem kursi ya lho. Mbok antem iku. Arek bobote bulan 7 ton iki lho. Lah percaya ta ora? Ora percaya munggah timbang ah. Kalau sak marot tuam dimot goron ya. Ngomong ham kok iso. Kowe pinter timbangane kowe angel-angel munggah. Kalau percaya ae ngono. Tak percayalah. Ha iya. Diumbarno ndak mati dhewe aku. Yo. Omongan kok sithik lara ati ya. Maksude motor yo nek diumbarno ndak mati dhewe ya. Tetep ora selak kebatin emlah. Kene Cilikane gedene kowe ngalup karo aku kok. lho iku nek kowe krasa ae Pak kok. Ngene lho Le. Wis kok matilah timbang urip yo diber-ber mendring ae. Ngene lho Le. Ana apa kok Nek anye dongame ku mandi temenan. Aja nangis didelok yang sis barang kok nangis kowe. Upama aku mati gletak, Eneng apa? 7 dina tangga-tangga klumpukna kon tahlilan ya bancaki ya. Iya Pak. 40 dina ya bancaki ya tahlilno. Mesti 100 dina ora bancaki lah ora tahlilno. tak bancaki. Ora lah. Tak talilno. Ora usah. Lah kok ngono? Kalau kowe nusul aku, Padha wae. aku mangkel ora. Adek mangkel lu gede cilik aku ya mbok kon mati kowe padha marang ngalut wong kowe iku. Etik ngono. Sak ora-orane mati jodoh rezeki kabeh kuwi wis ana sing ngatur kabeh kuwi pasti takdir ilahi. Ora kena dijaluk uga ora kena diselaki. Gumantung tumindakmu ning alam donya. Ning alam donya tumindakmu elek sok ben bakal mundu elek, dene tumindakmu apik sok undundane ya bakal apik. Nggih Mbah Mudin. Piye lendrik yang lendrik. Buaya ning kandhane wong tuwa. Wis ora tetep blas. Ngono kok buaya mentek-tek wong tuwa mbok omongi, mbok kuandani kok. Wong tuwa goblok arek diomongi karo bocah enom ora gugu kok. Kaya kowe iki pinter ape nek takok bulan barang. Kowe takoke angel tenanan kudune. Kowe iso tak takoki iku. Lah nek ora iso lah apa? Malu bertanya, Sesat di jalan. ada pertanyaan, Ada jawaban. asal tidak menyinggung. Perasaan orang lain. Betul kata. Tak takoki roh. Ya roh ah. Kowe peribahasa wan panjene bener, malu bertanya sesat di jalan. Contoh pengenane ku lho main-main nang Demak. Karang aku kan takok. Iya. Main sedina sungi nek tokak takok lah apa wong manggon sedina sungi wae. Kowe. Aku kan ndek patokan. Iya. Aku anggere anut wong buah. Nututi wong buah mesti tekan ketoprakan. Apik nek ngono iku rasa takon. Delalah lagi tekan pertelon ana wong buah tak tututi. Iya. Jebule ora tekan ketoprakan kok. Lah jebule Ya wong buah muleh kok. Tak tututi malah tekan omahe dhewe. ora iso bedakno kowe goblok apa. Kowe iso tenan tak takoki. Piye? Manuk apa sing betah nang banyunan nganti mati ora iso kowe. Lah manuk gendilang iku. Adudu. Jendet. Kliru. Manuk podang. Salah. Lah manuk apa? Manuk sing betah nang banyunan kuwi manuke wong Daud. Lho. Sik ah. Kene kok sesek iku. Manuk apa sing betah nang banyunan? Manuke wong Daud lho. Jajan nek ora percaya piyai kene takoki kabeh Piyai Mojo Agung, rak bener manuke wong Daud. Ah sing Daud piyai kene are. Heeh. Nak sing Daud aku. Rong dina rong bengi Daud ora ngarah manuk tekan banyunan. Tekan ya. Ora iso. Lah carane Aku linggih ember. oli gember mangsamu golek emas sampe oli gember. Aku malah kudu Aku malah kudu nangis. Dagelan ngomong terus kok sawirane ya urung ana. Bener omongane Mak Amdi, Pak. Ayo aja ora uman sawiran. Salah metu kok keri-keri jajal kowe metu bar magrib. Ora darane ape nyolong motor. Nak perkara sawiran ora tak pikir. Piye? Sing penting bugise jaki. Kowe jaki rasa Tulung kandhane Mak Amdi sis. piye? Kon nyiapno kresek cilik-cilik kok loro. Nek ancen kowe nggawa tenan sesuk kowe mongko nimbalno cepuyung, aluk ora usah gawa muleh. Ngene ya. Gawa nang jambunane kena yangem yo. Ora ana diyang gawe nebugis ngene kabumi.
ora tau blas. Adik Bang Del aja mirang-mirangno wong. Adik ora entuk pirang-pirang wong. Dijang barang wong kaya aku iki wis ngunduri tuwa le, ora apik ngono iku. Apik nek ngono Pak, nek kowe wis rumangsan. Mah aku ana wong piye ora tik buta. Berarti apik nek ngono. Pancen ki wong tuwa iki disetiti. Ya iya. Tindak sak pecak tembung sak limah kuwi diati-ati disetiti mergo wong tuwa ki kanggo patokan kena kanggo tulodo. Sing diarani wong tuwa kuwi kudu iso jejekne barang kang doyong, lurusne barang kang bingkong. Nah iya mulane emoh. Lah meneh kok rupa wong wedok niku emoh. Lah meneh gempletak ana barang gempletak pinggiratan aku mau ngurusi kok. Kowe iku kan didol kira-kira payu Wandhe inginane iku lho liwat gua lah tekan kene iki mang lho esuk mang bikin dalan ana gempletak tak jikono atusan. Baleni ayo baleni kok Kaget iku lho aku. Ayo baleni. Emoh dosa. Lho baleni Pak. Moh. Didol payu larang kok. Larang. Lah barangnya apa kok kowe moh njukuk? Slender. Slender ku nerak kowe ngono. Kok slender mbok kandhakno lah kowe nek njukuk slender le madol nanti. Mbok nglakokno ora iso kok. Yo aneh-aneh kok. Enak ngajak bedhekan bab manuk. Iya. Tak delah ora mudeng kowe. Dadi ora mudeng lha apa kok. Bedane apa manuk karo kucing? Sing ngantek petak ora ning arah roh kowe. Waras apa edan? Ada Ya manuk waras karo kok. kucing iki arep tak cilik ya mudeng. Nek manuk kuwi kewan ibri-ibrian sikile loro manggone nang dhuwur. Iki nek manuk. Nek kucing kuwi kewan gegremetan sikile papat manggone nang ngisor. Banter salah. Lah nek salah iku salah karo sapa? Kakan kata-kata omonganmu iku. Lah nek kowe ya roh. Ngene lho. Piye? Bedane manuk karo kucing. Bedane piye? Nek kucing dilus-lus, iya. saya suwe, saya turu. Iki lak nek kucing. Lah iya. Lah nek manuk, Nek kucing dilus-lus, iya. saya suwe, saya turu. iki nek kucing. Nek kucing, Lah nek manuk, nek kucing dilus-lus, saya suwe, saya turu. iki lak nek kucing. Iya. Lah nek manuk, Nek kucing, kucing kok kucing kok ping 17 lho. wong tuwa iruke ngebok cungek. Suwaduk sing saking iku dosane pirang pikul lele. Kowe kok ngitung dosa apa wong kowe dhewe ya ora kenceng ora lurus ate ngitung dosa. Kaya kowe iki malaikat ape kowe iku. Iki mbok yo ngrayangi awakmu dhewe, awakmu kuwi wis resik ape ngarani wong iki dosa brek. Nek ora wis resik iku piye wong aku wis ngunduri tuwa tak kandhani ngono kok iso. Ngunduri tuwa berarti nek ngono kira ape nom. Kok ape nom. Are ngunduri tuwa. Kowe nek ora ngerti bedane kucing karo manuk iki ra sanggranggir ceblang-cebluk sak karepem dhewe. Lah nek kowe roh. Lha ya apal lah. Bedane apa nek kowe? Kucing karo manuk. Nek kucing dilus-lus saya suwe saya turu. Iki nek kucing. Jelas. Nek manuk, Nek kucing sik go karo padha iku piye? Kok padha iku piye? wis tenanan lah kowe sak dagel dhewe kowe modar-modar kowe. Lho ya lho ya. Bayaran 100 dan ambek tampek tenanan. Wis kowe nang omah mulai iso turawur mak aku ya bukan turu nggone wedhus rek. Dagelan teng ngamuk wis tenanan lah kowe mulai kowe dagel karo sapa ge. Muni kowe. Pak Ugi mandi ya Pak Ugi. Aku tak unggahno Pak Ugi tak jak omong-omong ndara oleh dhuwit ya. Atik plak-plak. Wah, dagelan bae kakean nesu, kakean putungan. Dagelan cilik iku rasa kakean nesu. Lah gene Nek kakean nesu cepet tuwa. alah ora percaya, pokoke angger nesunan Cepet tuwa. alah ora percaya. Ora percaya. Lah makam dhe sing ngantuk iku ora tau nesu kok ya tuwa. Ngantuk lho. Iku ora perkara nesu. Ya apa? Iku anjene ditututi umur. Mbek ngono kok iso ya karo ketoprak kok karo inget-inget bulan ya. Iku nadar. Nadar piye, Pak? Nah anjene iki kabumi sida nanggap siswa budaya. Aku ning arep panggung karo turu dengak ngono. Iki wis kelakon. Kelakon ora diutang. Wis tangi. Iki sesuk ditakoki tanggane kok. Piye lah Mi? Yusarmi ketoprake apik ta ora jos ngono. Padahal ya. Kok dhek yo ngantuk iki kok. Wis. Bedane kucing karo manuk. Manuk. Nek kucing dilus-lus saya suwe saya turu. Turu. Iki nek kucing. Nek kucing. Nek manuk, Nek manuk dilus-lus dilus-lus saya suwe saya dengenge. Gak ngamuk ah, ngamuk ah, ngamuk ah. Ngamuk anteng kletengga ngamuk ah. ngisi-ngisi wong tak Yo mekeh-mekeh. wantem sikil sisan engko malah Agak antem lah. Nek ancen aku antem, mbok antem malah genah, Pak. Nomah orang dagel turawar mak terus.
Aja tenanan ngono godhong klendang. Wong iku nek iso upama ana bocah sing nonton, bocah sing nonton dadi generasi peneruse bangsa. Gak kena ya. Contoh sing elek. Elek kaya kowe bareng ku asline karo kewan iki apik kewan kok senajan potongane menungso lah kok. Lho, kaya kowe iki arep muni kaya ngono. Nek kowe iki kewan karo kowe, sapi karo kowe lho asline nalurine utawa atine. Iki apik sapi. Kok iso apik sapi ku piye saiki rumangsa tara klenteng karo sapi kelakuane apik sapi. Lah dek ngono. Kowe ora ta ora sapi ning gone Boyolali terkenal kota susu. Pabrik susu. Pabrik susu. Sapi wedok susune diperesi diolori. Lho sapi lanang rohe ora ngamuk. Lah cara mak ngono kowe ngamuk ta ora? Omongane kejeron kok. Nek kejeron lha apa? Lho mosok mbok padane karo sapi wedok iki. Iki kepiye jamu kok. Lho lha kowe berarti nek ngono apik sapi apa apik kowe? Lho mbah karek kowe kono ah. Oh, namde. Lah nek perkara kewan, kowe lah karo pitik kendel pitik asline. Tidak bisa kendel aku. Ora iso. Lho aku wani jogetan nang dhuwur panggung kok. Nek perkara jogetan. Kok. Nek kendel-kendelan kendel pitik. Ora iso nek pitik ndek main siswa budaya. Ndek awan ana pitik liwat rene. Langsung nelek cerot nang ngarep panggunge wani. Iya. Wani nelek nang ngarep panggung. Iya kowe. Aki ya, gecek wong kene kok malah. Iya, aku iso deret-deret wong nek kowe ngono caranem. Lah timbang apa mbok pajakno apa sapi wedok iku. Wong jenenge mbokmu ku saiki wis kabeh iki wis melu maju kaya zamane iki. Zaman kemajuan. Iki samumbarang maju. Iya Pak pancen bener omonganmu. Ora desa ora kutha saiki padha wae. Wis padha maju ya. Padha wae. Maune dalane ora diaspal dadi aspal. Aspal mergo kemajuan zaman. Aspal godhog kurang apik dadi aspal goreng. Iya. Sok ben aspal goreng kurang apik dadine aspal tumis. Ora aspal tumis. Lah apa? Oseng-oseng aspal. Ana kok oseng-oseng ku. Nek kowe ngandakno zaman kemajuan mak pancen bener kok, Pak. Aja meneh kok maju dalane. Wong mak tekan mak cangkeme melu maju kok. Wati. Iku jenenge dongos goblok. Ora dongos. Ndek mang lho aku tak takoki guyokno wong ngene. Mak aku tak mangkat sik ya. Wong edan iku. Arek wong edan apa? Wong ngandakno zaman kemajuan dalan maju arek melu cangkeme mak maju. Iku dongos kok maju. Kowe kok betah ndek bojo ngono kuwi lho, Pak. Lho, iku maune ana apa jenenge niku? Kenangane kok. Kenangane piye? Cara zaman aku pacaran, ciuman irung urung tutuk. Lambe wis cerop. Anjen bener Pak nek ndek bojo ngene iku ana apike ngene. Iku ana apike kok. Nek apik. Pak pas nek ana tamu kanca mara mbok sugih teh botol ora usah nggih cupit. Lah diapakno? Mak dijak metu terus ngene padha wae kok. Rasa lurus cukil. Ngene iki ora mangkel iki lho. Dadi mangkel apa ku? Wong ora usah ngono. Kene kok ora ngono. Wong tuwa iku pepunden. Ora usah dielek-elek. Lah wis ditoprake disoting. Ora usah dielek nek kowe ku ya wis elek kowe ora gelem ngakoni kok. Lah wong perkara meneh kok mbok arep apa cangkeme maju. Lah ndenane aku SMS keliru turu nang jaba 3 dina kok. Lah kleru lemu SMS iki piye? Makem kan katisen. Loro. Kan batin aku arep mantak SMS. Piye? Bu Bagong, kowe iki ndang golek-golek obat, ndang pijet-pijet bendang mari. Lah kowe sek arep ngono. Wong aku arep nyepeda motor, lek aku nulis iki keliru. Lah piye? Bu, golek obat, ndang pijet-pijet bendang mati ngono. 3 dina turu njaba aku. Kowe iku sing ora rumangsa kok. Mulane nulis sak nulis tembung sak tembung iki hati-hati. Arep kaya ngono kuwi nek wong wedok ora ngerti, mak ora roh ya tetep sapa wonge sing ora nesu. Jajal pikir kaya ngono. Ya ora rumangsa blas kowe ku apa? Ya kowe nesunan maraya. Nesunan gene kaya kowe ku bareng. Wis enakan dhewe jenenge iku. Ngene lho, Pak. Lha apa? Nah wis gedhe ya golekno bojo ah, Pak. Bojo. Sok ben iso nduk bojo kowe. Ya duwe aku ora duwe piye, Pak. Ya duwe bojo. Bojo wong. Kirek gen ngleti kowe. Ya wong gak saduk mbledos. Maksude iku wong dina lho. Apa kowe milih
Kyai Padas. Alah moh. Apa Koro? Alah gagah. Apa Watiang? Alah moh. Lah Candi Mojo Agung ae. lho Mojo Agung kene lah kene anak Padas Moh ora tau nanggap toprak iki kok. Kok enek wong nyawer. Nggih mriki Pak mriki ora. nyawer apa wong benakno kathoke kok nyawer Adik mlebu sak rene. lah iya iki di anu ngono lho Ilmuane mesisan. mesisan kok Ki rumangsa jero ngene ya iki kok. ngono kenalan tetep duwe Pak. Jagong klenteng kudu ana Kadaswati Pancen kan kahanan donya iki ana loro. ana loro Ana rina, ana wengi ana etan, ana kulon ana ngisor, ana dhuwur ana lanang, ana wedok ana apik, ya ana elek nek apik, kapiken nek elek. keleken Saedan iku Kowe kok nesene ngopo kaya ngamuk. ana apik kapiken ana elek nek kelek niku Ayo kahanan donya ana pira? ya pirang-pirang ah Ana kok pirang-pirang. kanan donya ya ana loro nek kajate iki apa Sedekah bumi. biasane ra bancaan Ya bancaan mesti sing umum nyembelih apa nyembelih pitik. pitik nek digorok ndase ndas Das pitik. suwiwine Suwiwi pitik. brutune Blutru pitik. sikil pitik jengene Cakar. Kowe kok ngono? ngono piye Mang piye kowe mang kok asem ngret. Kahanan donya ana pira? ora tak urusi Ana kok ora diurusi. lapet banget mbok kelek wong tore mbok kelek Kadaswati iki suwe gak tau petuk Engko dijak ngibur piyai wonten Aladan Mojo Agung ngiras pantes ndongakne mergo kajate wis kasembadan wis kaleksanan Yeah. wis ora ndek utang meneh sapungkur nimbali siswa budaya piyai Mojo Agung pinaringan yuswa ingkang panjang amin rezeki ingkang kathah ingkang Amin. barokah kena nggo nyekolahke bocah nganti tekan kuliah amin turane kena ning nggone Mekah Madinah alhamdulillah nak kowe kathok mbedah anane katokku bedah mergo aku mang bar kok sawah iya karo usung gapah wong sugapa iku iki penyanyine diundang ditampilne iki digolekno ledek mergo bar dangdutan terus iki terus ledekan tayupan ngono iya toprakku ya ngono kuwi ya ana tayupan ana dangdutan ana gandrungan ngono soalnya ketoprak dari 3 pembegalan kata ketoprak maksudnya kowe iku piye lho kowe iku dak kesenian ah kesenian ya kesenian dari kata dasar seni seni adalah indah kesenian suatu keindahan iku lah nek tontonan nek iso aja dadi tontonan ning kanggo tuntunan mula dadi dagelan-dagelan sing apik kanggo contoh bocah cilik aja dagelan ditiru sing saru-saru aku lah nek tolane praktis mau nanggap toprak ini ubur rampene akeh ning nyatane praktis ya ana perangane ya ana campur sarine ana langene daroman ketoprak ya ana terus ana dugelane dagelan ngono iya ngenekan iki ketoprak nek praktis iku praktis apa wong anggotane 75 mangan kabeh kok praktis iso dibel ke penyanyine tak jake mara penyanyine kok ayo halo Dik Sia orang ngono kowe kurupam yo ayu lho kelek kok ambune koyo kuman reng kok kowe iku jenenge fitnah arek fitnah iku lha apa fitnah iku lebih kejam daripada membunuh pembunuhan kowe nek ora ngapusi ya Pak ya jajal ben ora percaya pencemaran nama baik nek bocah ayune kaya ngene apa mau kelek ambune koyo kuman reng aku ora ngapusi ora goroh nyapa goroh piye kok piye kok kaya apa kok nyungir pedet ape mik iki ora kaya kungkuman reng lah kaya apa persis kungkuman kathok ana kok kungkuman kathok rekona lho markona mbok nggo sisan markona iku telo blok goblok
Reksona, mulane sekolah sing pinter. Ana Rekona ya. Tayu kok goblok. Oh Reksona Rekona. Ngene iki lho. Piye Mas, piye aku mbok undang rene arep lah apa? Umurmu wis pira? Aku? Alah Mas, aku jek enom ya. Agek 50 tahun. Alah. 50 tahun. Karena kembanyol nah. Ditakoki nek jagelan takoki 50 tahun karena keben guyu nah. Ora ngurusi kowe aku. Aja urusi. Napa, Pak? Ngene. Ya tapi krono lho bolok kono. Ono bolong kono kok. Aku gak diboloni. Mbam tok iku sing telu jejer-jejer iki kok. Ning tak pikir-pikir. Piye? Panjene kanggo pancingan apik wong wedok, kemulane sesuk mbok tak jake. Kowe mak bocah malah wong do mulai nonton. Lah piye lah aku nganti bebasan lambeku setumang karek sak merang ora ana wong ngurusi lagi metuwe terus puluhan ewu kok metu ku piye carane? Nek mak bocah aku sing ora trimo. Dene yo. Karo mirang-mirang nang lu bojone dagelan kok ngene. Iki lho sampean. Mari kangen. Ora ta ora mari kangen iku. Apa? Lho mari kangen. Wong mari kangen kok. Ya ora iso nek aku kok. Mari kangen rak ngono lho. Ya Pak ya. Lah iki nek iki mari napa niki? Nggih, rada Pak nggih. Oh. Sinten? Oh, nggih Pak Kadarone iki sing nimbali Ndek nyenane. Mari kangen nggih. Abang-abang kok mari kangen. Roro mendut. Mboten wonten nek ketoprak mriki nggih, mbok dereng wonten rabi dulur nggih. Nggih matur suwun ki Pak Kadarono. Sik alaku kok mbok nyang iki. Lah, sepenting aku karo Bagong payu, timbang sampean bobor. Bobor apa ngejane gedang 2 lirang tak gawa muleh kok. Kademangan iki, ku nek nyusul Baturum ning kene kok perumahan. Kok perumahan. Iki Pak Kadarono sing winginane nimbali awake dhewe iki padha karo awake dhewe pikantuk kanugrahaning Gusti. Amin. Mergo ora ngono sing siji lho pikiran kok pikiran ta ora iki. Ya pikiran. Mari kangen nang lagune piye kok? Mari kangen. Kowe nek ora iso ndang balekno saiki kok. Coba buak, nganggo toko bakso. Aku tahu kene ana saweran njaluki lagu. Ora tak turuti. Aku mulai terus iki lah apa kok iso Sik konsultasi. konsultasi ana ngomong-ngomong rono ndrapik kok ya. Konsultasi kok ya ape priksa ae. Ya ngono ku ora tak turuti. Wetengku mulai terus mules. Mules kaken mangan sambel kowe kok. Dek asine kowe nyanyi tenan iso apa ora? Wis suwe ora tau petok kowe iku. Iya iso ah. Lha iki piye tak omongi kok iso? Kowe suwe-suwe iki ning ndi? Aku sekolah. Sekolah ning ndi? Nek STSI. Kuliah iku lho nek Solo. Solo, irung mamblek ngono kok. Anu iku lho cedake. Solo. Lah iku maksudku. Solo re Solo. Iya iku. Aku sekolah nek kono. Wis iki goblok tenan jebule. Ya ora apa ya ora tenan ancen ya nemen kok. Wong Solo kok Sulo Iku ngono. maksudku iku. Wong deses roh nak Solo kok. Ya pancen iki cah wedok iki nek jeprawan yo ngene iki. Lah. Ngomongnya rada pelo-pelo. Bener iku omongan. Lah tek nyeklimik tek ngono. Lah aku seneng nyekli pucukan. Biasane penyanyi perawan karo ora iku beda. Bedane Perawan nyeklimik kan ngene. Selamat malam para bapak, para ibu mesti ngene. Lah nek perawan, Nek perawan. iki bojo. Nanti bojo wis dhewe neh. Piye? Aku yo ngene omah. Mak dene ora ngono kok. Lah piye? Mak nyeklimik ngene kok. Selamat malam. Tolong, aku di tengah-tengah keributan. Iki piye bobot? Nek ngono mak Masa berarti ngono? perawan ora ndek bojo ya. Lah piye? Iya. Masa nek nyekel ngene. Anyep piye? Iku jenenge mike kualik. Oh. Berarti jangan ngene. Ning Kowe ning Solo kuliah apa, Dik? Aku kuliah tari Mas nek STSI. STS iku singkatane Sekolah Tari Seni Indonesia. STS padha-padha STS asline ora ngono. Lah piye? STS iku singkatane sekolah tanpa sinau iso. Loh,
Sekolah apa iku? Jawab ta apa iku? Yo goblok nemen iki ning kene iki akeh piyai sing do pinter sing do kuliah ning gone fakultas ning gone universitas nang gone UMK ono. Anake Mak Ede meng. Made kami sepuh Bu Sulastri iki ning gone UMK. Apa iku? Universitas Muria Kudus. Oh. Padha wae aku ning gone Untumu kuliah. Lho, apa kuliah kok untuk? Saru. Are saru lah kok. Lha apa kuliah untumu iku? Untumu ki Universitas Tugu Muda. Nyuk munyuk. Aku yo dikenane bar kuliah Ning ndi? nek udelmu. Jagan namane udelmu. Dut kuliah kok. Lah Udelmu ku apa? Universitas Delima Muda. disingkat Bodone kok. dadi udelmu. Ya lo kakekamu. Nek kang aku lho ndik ngene nggone utekmu. Wah, iki apa iku? Universitas Teknologi Muda. Ora ana kabeh kok muda kabeh iku lho. Wong universitas kok muda ora ono sing liyane. Yo nek ngono UGM ae. Berarti STS ki kowe iso oleh-olehane apa, Dik? Duh aku yo entuk ilmu ah, Mas. Ilmune apa? Nyantet. Kok nyantet. Yo mesti entuk ilmu nari kok. Lari apa wae? Yo aku sing paling tak senengi kowe, Mas. Sing mbok senengi tari apa? Aku Iya. tari rabi. Seneng aku. Ya wong Gusti. Saiki piye malah? Agan mbok tari. Kowe cawe wedok kok ngene ku piye? Maksud oga-oga. Maksude kowe tari sing werna-werna Nah, kuwi iya, lho iya. sing Tari gambyong. Gambyong. Tari srimpi. Srimpi. Tari golek. Golek apa? ya golek suket ya golek gani ya golek godhong. Lah. Iku Tari rasa. golek suket mulono kok. Ora ngono ya, Kak. Maksude tari golek iku golek kencana Lah, sing nganggo dolanan ya Bondan kan golek bondan. Kelek aja dhuwur-dhuwur. Bakal ngono kok gak aku. Ning asine aku kepengen. Kepengin apa? Tari kaya kowe mau. Nek kowe ku ya kepengin terus iku kok. Sadurunge Pak Kadaryono Karo bapake mau sing ngersakne mari kangen diaturi. iki aku tak carane jogete piye? Sampeyan pengen melu aku nari? Iya, no. Yo kena. Nanging Ana syarate. syarate aku kudune duwe STNK BPKB. Ame mek utang ta apa kok iso? Iku apal menus kulino kok. Anu karo fotokopi KTP. Oh gak ngono. Piye? Syarate sampean kena joget ora kena cedak-cedak. Nak cedak-cedak. Ya mesti nyenggol. Nak nyenggol aku terus kaku. Dadi nak kowe disenggol awakmu Kaku. kok kaya aku. Lho, apa iku? Berarti nek joget ora entuk nyenggol kowe. Gak kena. Nek kesenggol Kaku. kok kaya nggonku ya. Lho, sing ngendi, Kang? Delok aku. Yo ngantem Apa iku? ning omah dolan aku yo ngono kuwi. Berarti awakmu disenggol terus rasane Kaku. iso mari. Yo iso. Marine. Diambung. Lho kok diambung ya? Lho yo Nah pancen iku. aku marine kok ora diambung Lho ya. lah diapakno? Digecek. Lho, nek tak gecek ya aku. Dadi ora kena nyenggol nek kesenggol kaku ning marine gampang. Heeh, gampang. Iso mari nek diambung. Iya. Malah gathuk ngene iki nek kowe joget sing ati-ati sing setiti aja cedak-cedak karo Lah. ledek, aja nganti kesenggol, kok nek kesenggol malah kaku. Lah. Nek kowe lah ya setiti tenan. Lah biasane gendinge apa, Dik, sayangku? Jaipongan, Mas. Walang mekekek. Ora mekekek mekokok ngene lho. Iku lho tak denger Tak wantem ya. Aren STS ki walang kekek walang mekekek. Yo iku Walang kekek. iya li Ije perawan kok ije Lah. perawan. Mak yo ngono kuwi ndek mben ditakoki kowe senengan gending apa leh? Mi. Parmi kan mak jenenge Parmi. Walang mekokok wong mak gedhe. Mamamu kok ya. Yo kanca diaturi walang kekek dhisik. Heeh. Latihan joget sik, Walang joget kekek ngaturi. jaipongan. Sunanipun mbanipun Pak Kadaryono. Karo bapake sing ngersakne mari kangen ya diaturi wong godhong kates wae iso nglegakno weteng apa meneh awake dhewe Lah. kudu iso nglegakne penggalipun Piyai wonten Laladan Mojo Agung. bener iku. Iya pancen kudu awake dhewe kudu nyenengne penggali Piyai Mojo Agung Iya, mergo iya. siswa budaya ditimbali Piyai kene Heeh. dan tidak ketinggalan Piye, siswa Mas? budaya bulan Agustus wan mrene meneh Loh, dalam rangka apa iku? nyewu mbokem. Mbakku dhewe ora je seger kok. Ngono lho.
Aku dhewe ora roh, ora tau. Sunat ta opo ngono? Wong nek ora ngerti takon sing ngerti. Lah kowe ya roh. Sampeyan ngerti iki mesti ngerti iki. Ya aku dhewe ora ngerti. Ya ora ngono kowe kok dirubung laler lek, Pak. Oh iki kok asine wis ora ono. Yuk walang kekek jaipongan yuk saya. Eling-eling Ora entuk nyenggol nek kesenggol kaku iso mari. Jambung. Mari nek disetrum. diambung jare kok. Ayo, diambung ya, Pak ya. Bisa. Alon-alon yoyong yo. Iya, Mbak. Ade mbok iku mbok maki. Hae, hae. Dari mana datangnya bintang? Dari sawana reno neno. Dari mana? Ae, ae, ae buka sithik jos. Pak Kadarono wis nyawer rokok, liyane kok curung ana. Saiki menawa kupinge bosok kok. Bapakno iki mang. Ya Pakno, Dik. Tanganku disenggol kok, Mas. Senggol tangan buat senggol. Masih nyenggol sapa? Kowe. Iso mari. Yo iso. Marine. Diambung. Ambung gage kowe ambung. Becek sisan ki kok malah. Oh sing nyenggol kowe kok malah aku. Diambung tangane ya. Saiki. Enggak, sesuk nak toprak wis rampung. Sing kene lho nyenggol mangke. Ora nyenggol kok njaluki. Kene lho. Kok sing tangan Iki mang aku ira gayo. Saiki kok Ngaco wong. Ya. kowe kene gedenan. Saja kok. Kowe kene. Kowe rene. Saya lelo lale. Ya ye yo ye. Kowe rene lho, kowe rene. aduh. Kene Kelekku didemek klenteng. modar kowe kelek kok mbok ogrok-ogrok. Mosok ngene demek kelek. Kowe tanganmu kok neretek iku piye? Kelek kok mbok graji. Lho, iki ya iso mari. Yo iso no. Marine. Padha ae. Diambung. Syukur kowe ngambung pabrik tahu kowe. Nyelo 3.000 ambung. Ya awakmu mang tangane tak senggol ngambungku tangan kok kowe kelek Aku, Dik. pasrahane wong. Aku ndek bingung ngipi apa ya? Ngipi dimut wedhus kok. Wis lali aku. Iki mang lho, rontok rene sithik. Kira nek nompak. Egong Kene. wis sampe cukul. Kowe semeh. Ya ancen nek udan pisan ya ngono kuwi. Lagi ape ngebung kok. Kowe arep ngomong ngono mandi. Ora kok. Ya arep ngomong ngono. Pak. Pak. Kowe arep mak kowe ngomong banter ngono mandi yo ngenang-ngene terus dicok. Ngil. Lembok teplek-teplekno lah. Ijo apa neh? Pokokku disenggol bagel. Bar kowe. Ayo nek bar yo mulai, yo mulai Ya nek bar. jagang. Kene Iki kudu tanggung jawab kowe. tanggung jawab bab apa? Apa kowe meteng? Nah. Iki bakal kok mbok senggol. Lah iso mari. Yo iso. Lah marine. Diambung. Satu bilah. Iku sebut cara ndi? Jak wong Gusti ku jaya apik. Ora nek wong umum. Sing iki ku beda. Malah apik sik, Gong. Piye, Pak? Kowe entuk apa mau? Butro. Ah iya malah apik ah. Adik apik. Kowe dolanan alpot. Iki nalpot motor Alfa yo
Keluwe ngono. Iki ana syaraté neh. Syarat terus. Lho ya iya no. Lah gone ya beda kok. Kudune nek ngambung brangkang karo melek. Sadubilah kok. Iku sebut cara ndi yo? Brangkang karo melek iki ya. Aku ndek pengen tak ngipi. Ade sadubilah neh. Kok kirek iku piye kok? Siang, mamde ngono maine kok. Kowe brangkang karo melek kaya kirek gong ngono kok. Oh, brangkang karo melek kok kaya kirek pede. Ya ora kaya kirek iki kaya anakan kirek ngono. Ono kirek kok di anakan iku. Melek yo. Aku ndek pengen tak ngipi apa? Cah ngipi tuku coplok kok malah ngene. Bisa nguyah barang bae kirek anyaran ya iso nguyah kok. Kok tau ora nak kirek nguyah ngene. Wong kirek gaul kok nguyah ra entuk. Ana kirek bar sunat brangkang karo metu bang-beng ya kowe iku kok, Dik. Lho talone, Lah mlaku kirek nganggo batu. Ngene. Mulane disetiti. Yo ha oh. Ya yo. Ya. Mateni wong piye, Dik? Lah piye pipi ku didemek klenteng kok. Wah, kowe kok ngene main mleteng teng. 15.000 genteni ya yo. 15.000. Ya. Sing wani 16 ngacung, 17 ngacung. Iki kok kaya lelangan iwak ya, Cah. Aku kok kaya ning jambunan lah mbok idirno. Lah piye jenenge otak berpikir tangan pira, Dik? Piye, Dik? Piye? Saya gede. Ngono niku ndak gede nak saya ndak munggah, Dik, Pak. Wis ngene lho nek ancen 50 tenan. Taun nimbal tubes iso nimbali adu cepu kok. Iki rumah sami Pak Lundu ape tawakmu iku. Ngajar iku. Sing ini otak berpikir tangan bergerak ya kaya aku iki. Ape nyopet kowe? Apa nyopet iki? Ada otak berpikir tangan bergerak berarti kowe grayang-grayang dompet. Rupa maling. Kan demek apa kan kudu ngambung. Iya. Aku nyenggol kelek ngambung kelek. Kowe roh kemang untuk knalpot. Yo ngambung knalpot. Aku kan berpikir jenenge sak ora-orane aku nak demek pipi ape ngambung pipi. Piye es krime nak ta ora? Untuk bosok ngono kok ya. Wong ora wayahe tak kok isih. Sampeyan kok malah kurang ajar iku lho demek-demek pipi barang. Lah piye neh? Ngene iki piye? Adia 15 gelem ta ora kok? Ngono ku tak munggah kok ah. Awal-awale kok koyo goreng kopi wae. Lah carane piye carane? Kudune nek ngambung iku karo merem. Karo merem iku piye? Harus ditutupi, maksudnya ngono barang. Lipate ditutupi mergo. Berarti kowe isin. Isin. Ben ora isin. Wong wedok. Sebabke bocah nom. Ya. Ini kok pinter gue teng. Dadi mripatem ditutupi mergo bocah wedok iki jaisin. Mana nak iku? Kalau tembang mbok tutupi wae mbok tutupi pisak. Iku iki tak. Bikin koyo tewel malah. Ora tewel nak. Iku sik jajal dicek sik. 1 2. Koyo nyerang budol le. Koyo babi malah. Aja banter-banter. Dik malah koyo babi nek. Mati iku kok. Kenapa? Iku niat pengen nyek wong kok. Oh, sorry. Osel dikek krungu ta ora? Piye? Persih ditutupi mripate ora malah aku mbok tekek. Sorry, Bro. Gue kan enggak tahu. Telek, Bro. Sorate butuh aku. Skorene kok. Lah piye wong ngene carane kok tak gentekne ora payu malah aku ditekek. Sorry. Gue Ora sorry lah, Bro. gue tuh enggak sekejam yang lo bilang kok. Iya, babnya lo, Bro. Abang, gagake bang. Abang lagi sibuk. Aku pegelen bang. Eling ta ora? Ditongi. Ya. Ya. Tak lagi om. 1 2
Ceger apa kaya pedet. Kuham Tak cek kowe kok. Piye? Aku mbok apusi, Dik. Ndung lek ngapusi ku. Dadi ora piye. Sepenting wis mbok ambung. Lah, Tak liwatno Bagong ngono. Mula ngono. Lho ya iya Dadi no. tak piye nek sikira ditutupi iku. Lho iya no, kok nek ngantek kena iku aku dak baro kanggo kowe musibah nggo aku. Sepisan ping pindhone piye? Lho ya marai ngelek-ngelek seni ah Mas kok iso. Iso ngelak-ngelek seni. Ya iya padha aku mbok nggo sembrono ngene ku. Dadi ora ketang kesenian kudu diajeni. Lah, ya iya. Ngarep tak kandakno. Piye? Kesenian dari kata dasar seni ada ada suatu Iya. keindahan ge muni ngono neh. Seni itu Lek indah. asete kok. Indah itu lek Dik Isus. ya ngapurane Dik wong paling aku ora ngerti. Iya. Nek panjenengan wis ndek ilmu sing kaya piye, ngono Mas? kemang, ya iso nyanyi, iso seni tari, aku salut karo mbawakmu. Iya, Lah iya, iki iya. mau ana sunan karo panjenengan Bapak Kadaryono. Dalah Pak Pak mau nyune mari kangen Pak Kadaryono rabi dulur Mas Udin ana rabi dulur. Ora ta ora rabi dulur iku. Rabi dulur ora ta ora. dulur dak yang ngepek iku adulwe dhewe iku. Lah sing lagune. Lho ya dilagokno ya nyanyi rabi dulur. Ya wis ngerti maksudnya ku saire sing piye ngono lho. Lho saiki Daging. Batok kok kaya mik. Kaya mik piye bathuke malah kaya manuk platuk kok. Iya kok iso kinclung ngene. oh ya. Ngerti lagune apa ora? Usah. Kang Mas aku wis gedhe, kapan enggal didaupake. So ombene donyane kiamat. Klenteng. Iki kaya undi-undi. Onde-onde anakem dhewe. Mbok nyek ning desa. Ayo nyanyi kono lho geget terus. Yuk Mas Udin, rabi dulur. Iki diaturi rabi dulur diaturne piyai wonten Laladan Mojo Agung. Kajar wis kasembadan wis kalaksanan wis ora dintang meneh. Iki arupa pahargyan kajate wis kasil, bancakane wis terlaksana. Oce. Dadi ora duwe utang, ora duwe apa-apa. Sing dipikir mung taun ngarep muga-muga panene luwih gedhe lumitu timbang taun iki. Kena kleru buntute lho, Kok. Jaman aku wis gedhe, kapan enggal didaupake. Ake Joko sing padha nglamati, nanging kang mesing tak enten. Klirik Sapa ora kleru sliramu sing keponakanku. Aja keburu nafsu mengko diguyu tanggamu. Ulan kurang gede amat dan Jakarta. Aja turu sore-sore karepe cedak jodone. Rawan gede jaluk rapi karo agane. Wong tuwa ora marengake mergo sing dhewe. Mas pikir dadine, wong tuwa ora ngebarengake. Becik diwurungake akeh wong labu dulure. Asik. Kaya Jumatan piyambakipun Pak Kadaryono. Dalah sedaya masyarakat Mojo Agung. Mojo Agung digoyang bro. Mas aku wis gedhe, kapan enggal didaupake. Ake Joko sing padha nglamari, nanging kang mesing tak enten.
Mila tadi sudah kami atur. Omong rasa kesusu. Nah, Ana apa? Ana MC nek dekemilah. lon-lon ae ben bener. Dekemilah tadi lah. Bener ngono. Bener no. Demenilah makmi. Malah gak kena iku. Bocah MC demeni. Demikianlah tadi. Nah, demikianlah tadi lagu Rabi Dulur. Sonanipun nggane Pak Kadarono. Sing kapindho lagune Mari Kangen. Mari Kangen. Kangen wis mari wis apa? Wis mari kok piye? Diaturi kok. Sing dikarepne. Lah wis mari are. Ora ngono. Sing dikarepne iki Mari Kangen penggale wis kadung mari wis saiki wis ora kangen meneh. Ya wis apa? Wis undangan aku meguri sedih lho. Ya ora nebakul. Bapak bapakno. Tapi tak setrum karo diesel kowe. Aja, Gong. Kok tambah saya ciut. Bareng ditoto rambut. Bareng ditoto rambutnya kayak bocah umur selapan nih. Tak pistol. Kayak nuduk tenan kuwi. Saiki piye kok nuduk kok nilai kok piye? Ora ya tak Pracik kok dituthuk iku piye? Saryane Perlenggah kakung Sumono Putri ingkang dahat dihormatan sarengan siswa budaya Wisata dan Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati ugi Tias Production Wiji Salala dan Koro badhe ngaturaken gending Mari Kangen. Jempol kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe dadar pisan ora ono kabare lucu alon-alon yoyong yo. Iya, Mbak. Alon-alon waton kelakon gremat-gremet butuhe selamat yoyong. Iya, Mbak. Ngene yoyong. Mbok nang
Kabeh wis diaturi sunanipun piyai wonten Laladan Mojo Agung. Bisa dadi renane penggalihipun ingkang nyuwuni. Lah iki jebul kae Kang tak anti-anti wis metu rene. Sampeyan ngampiri kula lan apa adate ora tau ngampir-mampir ora tau. Wegati apa Lek, Pak Lek? Sampeyan tak ajak barang kentrung. Apa? Barang kentrung. Aku kendang ngoten niku. Aja gelem barang kentrung mah aku. Gene yo. Tanggaku ndek ben barang kentrung saiki mripate ngene yo. Ngene lho, gah. Ari oleh-olehane wong Jawa. Wong iki ngene le. Iki kejejiban awake dhewe. Jejiban jejabane batur mbat-mbating pitutur. Abdi nek iso kudu ngabdekake jiwa lan ragamu karo siponakamu. Rencang iki kene. Lah tek ngono. Rencangku kire dicancang. Dadi iya, maksude cancang wong loro ngono lho. Ngene Pak, ora ndek Pak, ngene lah. Kendang dijupuk, didol. Ora. Dijupuk kanggo piranti kentrung iku mau. Ya wis, ya wis. Jedor disiapno. Lembarang ning ndi? Nang korum napa? Ning tlatah Kadipaten Worawari. Ning tlatah Kadipaten Worawari. Kowe ngerti Worawari ta ora? Ya Worawari cek ra roh iku. Ya Worawari kuwi ndi? Ya anggere todanan ngetang. Idul. Iku gagahan iku ora sadar. Ya wis kan karepmu ngono wong aku ki minangka Kemek ta ora kok. Wis melu ra apa-apa. Melu sing tukang nggo dhuwit sapa? Trio gudeg ya iki. Ayo yen karepmu ngono, ayo. Lah ya yuk.